Kopi satu. Mas, dari mana sama mau kemana mas? Kok kayaknya jauh. Dari Semarang mas, mau ke Tegunan. Tegunan mas? Serius? Emangnya ada apa mas? Pokoknya masnya kalau bisa maghrib baru sampai sana mas. Mas, aku tak lanjut dulu ya, Mas ya. Ayo cepet, barangnya gak sone. Sik, ngantani dia orang sombrus. Mikir deh, mau metas gak tuh pada aku sih. Mesti kenal kali tujuannya orang tua kelas ya. Wow. Gara-gara kalung gue, ra? Gara bakal kalung sini ngapa gue orang ngerti ya?
Kau bisa-bisa kalau ngetik jauh yang tidak ngetik jauh menangan wih jauh copot kalau wih apa sih ngana wih umbrus aku nemen yakin nih pancen kalau ngikin gaya umbrus pak eh takkan nyopot nah apa lo sen gue enggak wani nah ini mending dia mulai wih tembang umbrus wes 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 ngisuk-isuk dia mancing gue rasa dulanan itu mana yang bener umbrus ya wes lah gak boleh ya wes buber buber. Udah sore-sore gemboran nih lho Jok. Golek ya, gue ini pripat orang gue cangkem. Keren ya, bapak ini buri. Pak, jangan kalau ini gimana gue ngapa sih? Mbak coba gue ya pak. Oh ya pak. Oh Jok, oh Jok pisang-pisang ke wani nyopot kalau ini Jok. Ngapa sih pak? Ya Jok, harus isin gini karena bocah-bocah. Jok, malu tor bapakmu. Iya ya pak. Apa tuh pak? Surup-surup pak, bunga-bunga orang api. Itu anakmu ya bu? Ngobrolnya angel. Halo bu, saya mau takon. Kalau niki gunanya bunga apa sih bu? Ya terus, kan gue ada tak bunga apa loh Jo? Lu ada apa Jo? Sore-sore juga aduh-aduh kok. Nanti bawamu gue? Nandang apa? Mau ngigar putus tren ke bono? Mau ngeyel gue nandang ini. Jelok coba kalau lagi Joni. Mau istirahat ngomong senapi. Bobo. Ngeyel. Ini pak? Iya bu, terluar. Anak mungkin itu dia pak. Kami ini lurung tekan rumah. Lamu pamitan ini bu? Ngomong iya ngetok kering pak. Tapi yang ini mau suruh Bali. Yang tejai kan darahnya aneh lho bu. Tak penging, surup-surup rasa metu. Tetap metu. Iya cara ngadari cara ini. Jo, tak boleh ini kebun saya, Bu. Iya, Pak. Jo. Bapak.
jone? Burung. Tak boleh ini dindi kan? Tapi ora ketemu. Piye lho, Pak? Iki wis yame ini wis bengi lho, Pak. Iya, bapak ya orang ngerti lho, Bu. Koyok. Ya wis. Aku bahasin tak lulu ya, Pak. Ojo, iki wis bengi lho. Engko ngenteni isak wae, nek ngasih isak urung ketemu, nembe lapor Pak RT. Ya? Bapak ki biasa lho. Isak wae engko. Ayo lho anake diluru. Iya. Isa iki lho, Pak. Ayo anake diluru. Iya, Bu. Aku ne Pak RT, wae. Priye janjane Pak Bu, kok Tejo bisa ilang? Iki dados ngeten Pak RT. Wow, niku Tejo. Pamite pada spring. Kok tekan sak niki dereng langsung Pak RT. Mumpung tak padosi teng pundi-pundi kok mboten ketemu. Lah wis diluru nang ngene, bolo-bolone turu Bu. Sampun Pak. Kulo niku wau sampun takeni ibu-ibu sing mandek syuting musala Pak. Mboten wonten Pak sing merekah Tejo. Yowis, ini baik. Kali tak ngumpul ke warga, yeah. Nah, terus kali tidur bareng-bareng ya Pak. Iya, iya Pak. Ngapunten nggih, Bapak-bapak doyo. Nggih. Kula selaku ketua RT nyuwun tulung kalih bapak-bapak sedaya kangge ngluru Tejo putrane Pak Abdul ingkang kawit conten wau dereng wangsul. Pak, lah wau pamite ke saya teng pundi? Nek jare Pak Abdul sih pamite nyang kebon luru pring. Oh. Tapi wis diluru karo Pak Abdul. Kok si saya ini durung bali. Engko nek kados niku mending langsung golek imawon Pak RT. Oh, iya. Pripun warga? Yo, Tejo, Tejo ketemu Tejo. Tejo ketemu, ayo. Yo, Tejo ketemu. Eh, jangan rebut di bocah, Jo. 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 Tejo kada di Jo. Jangan, Jo. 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 Jo, Tejo. Jo. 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 Nangun di Jo me Jo. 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 Baman. Jangan barang ah. Jo. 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 Pak Pak RT, kula nemu kaos iki. Iki. Muni kula nemu kaos iki. Iki bener e. Nggih, nggih niki ngene coba. Terus iki. Nggih niki ngene coba iki, Pak. Yo wis, ayo dilanjut. Turune yo. Oke, nggih, nggih, nggih. Tanda-tandang. Nggih, nggih, nggih. Sekitar kene iki. Ayo, telepon Pak RT kok digoleki kok mboten ketemu-ketemu niku. Yo wis. Ngene wae. Saiki padha bali. Tapi aku njaluk tulung karo Taslim. Nggih. Ngatno karo Paimin. Nggih, nggih. Jogo-jogo ning rondo ya. Oke, siapa? Siapa? Ngerti besok
Tejo Bali. Oh siapa? Siapa? Sing liyane ayo kali Bali yo. Nggih, nggih, nggih. Lanjut, Pak. Nggih. Ayo. Yo, Pak. Yo, yo, yo. Yo, ayo. Nek iki cem digodoloe nek iki. Ah, ngawur wis li, aja kaya ngono kowe. Lah saiki mesti luru bareng-bareng ya wong ora ketemu sih. Mu pamit lungo ya pas mari-mari. Ya cem sih digodoloe wae kowe, Kak. Ora, jariku kejebur kali ngene klep. Murdul kali buan jadi ya ana kecembung. Apa tuh lagi bencur wae? Ah, gimana? Bocah padha ngawur kabeh iki ya. Ora nduwe anak sing apik-apik malah nduwe anak sing elek. Wis ngawur ah, ngawur. Kok padha gonggong pres kowe? Bro, ah meros lima ayah. Kok apa-apa nih, Bro? Kok gonggong pres kok padha? Ana duit apa duit? Kaosnya wis ketemu. Lah kok kaos itu, Pak? Iki anakku nenek ngerti. Iki nang apa kok kaos wis ketemu? Wis tau gua rasa nangis. Jeruk mesti ketemu kok. Yang sabar lho. Sandal kubang resi-resi oh. Mendi sampean lek. Iki arep nganu lur cokol, lur papringan kae. Lur cokol kok orang go kandhe priye sampean iki? Kerimu nang anu kok ana kaya niku. Ya wis bener wis ngendi. Ngarep papringan kae? Heeh, Mas. Walah. Nang kono kae. Ilang sampean nang kono. Lunya anake Pak Tejo ilang nang kono. Ngawur maneh sampean. Sing ilang jenenge Tejo. Anake Lek Abdul. Genah aku mau bengi meluru. Ah, kudu wae Mas ah. Kersane Gusti Allah. Udah mau wis mati ora tak garetaken. Wis sampean wis sore. Ngaret-ngaret. Wis ilang. Ngaret ora sampean. Hati-hati nek. Engko bojone taruh matinya nang ben ilang ah. Pak Abdul, nggih, Pak.
kok koyo ono sing aneh sing koyo ilang Tejo. Pripun, Pak? Ini bae. Apa sampean jajal takok karo Pak Ustaz Rusyak. Sopo ngerti Ustaz Rusyak bisa kena ikut Tejo. Oh, nggih, Pak. Nggih pun menawi mengaten kula tak anjen dalam Pak Ustaz Rusyak iki, Pak. Bu, itu rumah wae di kantor di Lasri, karena Pak RT. Aku tak ada kota. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Pak Ustaz. Enggak, Pak. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Kula wau pun disandar oleh Pak Abdul. Mendingan nurute kula. Dewe sareng-sareng laksanakaken salat hajat, Pak. Nyuwun pitulung oleh Gusti Allah. Ben Tejo niku dan diketemu akhir, Pak. Iya, Pak. Pripun nanti? Oh, nggih. Saged, Pak Ustaz. Lah badhe teng griya nang musala. Kowe saeni mending teng musala mawon. Oh nggih. Ben saged rame-rame. Nggih, nggih. Monggo kedhelaken teng musala. Nggih. Monggo. Nggih, Pak. Nggih. Monggo. Nggih, Pak Dut. Bisane ditinggal karo cah loro kae. Keblong banget banget. Apa ye? Walah. Ora bener iki, aneh-aneh iki wis. Nomor RT bae.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo saran-saran kita dulu supaya Tejo Sampun dalu.
Monggo. Alhamdulillah. Nanti wong lilo kaya kan? Sakit ya ini mas. Ntar hilang lho juga. Ya salah bapak aneh. Bisa-bisa ini lho bapak aneh. Apa ke? Pesugihan karo setan ya. Gaya lho. Cari nih. Tejo gue tentu tumbal. Tapi gagal. Dan akhirin bapak aneh yang dicot karo setan ini. Lagi menang-menang gue lho rasa ngomong hari ini. Mantan gak? Kampung itu tidak tambah sepi. Ya nah, gue gara-gara gue. Yang kamu tidak sepi yang lain. Orang dari pulau lain. Tejo pun maaf ke bapak yo.
Bapak sing tenang ning kono. Pak. Ejo janji. Ejo bakal jogo ibu. Beli Jo. Lihatnya Jo. Aku ki dikon marani kowe kon Pak RT Jo. Ibumu ki ora ono mau subuh. Jo ngawur gede. Jo. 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 Mana hotel?